batangnya busuk. Nah, iki sing ora iso, beneran. Ini baune ndak enak iki. Lho, bosok. Nah, iki wis ora iso berbuah iki. Ngerti-ngerti ambruk dhewe. Nah, iki nek dulur-dulur ngerti iki, iki penyakit jenis apa iki? Ayo, ngerti. Share. Komentari ayo. Dadi iki yo kapendis. Wah itu yes penyakitan yo. Nah ini iki lho, iki sing marai anu. Nah ini wis penyakitan lho, bolong-bolong hitam iki lho. Lho, ya toh. Lho enek-enek ulere lho, wis lho jerone iki lho. Wah iki baune busuk iki. Iya. Iki baune busuk. Ya iki penyakit apa ya lur ngene iki ning gedang iki. Sik iso selamat, sik iso iso berbuah, iso mateng. Sik selamat iso iso mateng. Iki lho lur tak duduin iki sing sing ambruk iki lho iki penyakitan sik tak delok kok kene ben ketok jelas. Nah, iki pisang iki sing penyakitan iki sing gak iso berbuah. Iki jenisnya yo Cavendish. Itu pangkale wis busuk. Coba potong nih. Nah, iya. No, wes delok sik sik ben didelok iki lho iki sore bosok apa ora kuwi lho batange kuwi. Iya toh? No, batange busuk. Nah, iki sing ora iso, beneran. Ini baune ndak enak iki. No, bosok. Nah, iki wes ora iso berbuah iki. Ngerti-ngerti ambruk dhewe. Nah, iki nek dulur-dulur ngerti iki penyakit jenis apa iki? Komentari ayo. Dadi iki yo Cavendish. Iki wis gedhe wis kudune waktune meh berbunga. Lho. Oh. Sik tak cedhekno iki. Lho. Kok ngene lho. Busuk. Hitam-hitam. Iki sampai teko pangkal kono kae. Iki ambruk-ambruk dhewe soalnya wis bosok pangkale. Piye kuwi iso ora kuwi? Nek iso kene tak genteni. Bendul ini memang rada abot lho, kandel. Iku potong kayu iki, iki iku potong kayu ana pas tok. Tapi yo lan tepusan. Jadi iki sing mungkin enek subscriberku sing penontonku sing ngomong, "Pak, aja piye ngarani? Aja apa yo nek ngarani kene yo?" Maksudnya ojo demi konten menipu jadi ini ngono lho. Ini orang menipu beneran ini enak sih gosok tenan lho. Tapi yo ada yang berbuah beneran. Jadi rumpun ini belum pernah berbuah. Ini iso-iso kene kuwi bosok pisan iki. Iki wis gedhe ngono ameh kembang wis bosok ambruk ini kedua ini kedua kali ini pohon kedua yang ambruk di rumpun ini. Rumpun iki nek iki sebenarnya sebelah iki yo kapan bis. Nah, iki sebenere iki berbuah wis mau hampir tua wis paru jalan ngono diterangi ambruk. Nah, ini wis ping pindho iki ambruk mergo diterangi. Nah, iki tak taleni iki lho. Nah, coba nek andai kata iki ora tak taleni iki ambruk iso wis berbuah ngenteni engko dekne tuwa. Jo kok ini li coba ki kok iso ngeli wis berbuah iki. Loh, kae berbuah. Kayak kafe di sebenarnya. Nek sok apa mana gak tak tahu ini karo kui. Wah, wis ambruk ki dek ngene wis doyong rono ngono. Terang angin ambruk, mikire kudu dirawat ditaleni. Oh. Wis diiket-iket kuwi. Oh. Dadi ora hoak iki beneran iki, ora menipu. Ora menipu. Bukan demi konten, tapi beneran. Heeh. Wis iki tak tebangane iki.
kuwi. Oh. Iki lho. Beneran kuwi bosok ya. Bosok. Kan beda tenagane. Beda tenaga tapi. Maksudnya piye gue nek abot sikas piring. Dari sego sak piring iki berarti kan iso nggo ngrobohno apa iki pohon pisang 10. Oh. Maksudnya tenagane sego sak piring iki lho. Iki ditata-tata ben cepet busuk ya, Pi. Nah ini lumayan dobo kasih dobo. Sampai busuk nih sore. Wis busuk banget iki, Pi. Busuk iki gak enak. Nah. Wis ora ana blas. Nek kae buah ae. Oh. Oh, kaya kabeh ndi. Ya. Sing iki tak panenane tak senter. Kudu dikencang-kencang ya, Pi. Eh? Kudu dikencang-kencang ya. Iya. Ben aja rubuh. Panen yang bro, soalnya kuwi gede. Pohone iki lho. Batangnya besar. Oh. Ini orang ditarik kalau ini rubuh ya. Ini yuk Cavendish. Nah, ini ditambang Rono. Ben aja rubuh karena pisangnya urung tuwe. Yo, semoga iki iso sampai tuwek sampai mateng. Heeh. Mm-hmm. Soale tong sebelah kene wis penyakitan, semoga dekne ora ketularan. Ora melok-melok sakit. Soale bisa nular ya, Pi? Bisa nular. Iki yo Cavendish iki. Setahun lalu apik-apik men ya, Pi. Eh? Ya kalau setahun yang lalu bagus-bagus. Belum ada hama, sekarang sudah mulai ada hama. Ya wis, ngono ae lur iki kene. Wis lur iki barengi nyonge panen pisang Cavendish. Kado. Sebagai kado lah. Kado. Heeh. Rekor-rekor dhewe ngopeni-ngopeni dhewe, tapi bagian ngetoki batangnya ora gelem. Ngono. Wis dicicipi wis manis mateng pohon soalnya. Wis enek sing loro sing dipangan burung, dipangan manuk. Dadi ya sik bejo wis entuk sisone ora apa-apa tapi manis. Muga-muga sing iki ya iso panen. Dadi balik meneh iki ora hoak, ora menipu, ora demi konten tapi bener-bener nandur pisang Cavendish dan bisa berbunga, bisa berbuah dan bisa dipanen. Sudah ya beberapa kali menikmati. Ya wis ngono ae, Bro. Salam katentreman, Gusti tansah paring berkah. Amin. Amin. Heeh. Pomboku yo urip apik. Bosok batange. Nek deloki batange ini sehat gak sih? Tapi nek nyampe bosok sayang banget lho, Pi. Iya, karena ini mungkin karek tinggal 2 bulan ae panen. Heeh. Wis gede-gede kok. Heeh.
nek ndelok apa pohone apik.